Kemarin saya membuat video dan konten videonya itu viral, Pak. Jadi ini aku gawe video, gawe konten yang menantang pendekar tali goci itu. Akhirnya viral, Pak. Akhirnya viral, ditonton lebih dari kurang lebih 1 juta tayang. 1 juta tayang, 15.000 like dan 4.000 komentar. 4.000 komentar ya, Pak. Dan dari 4.000 komentar itu 90% menghujat, Pak. 90% menghujat, rata-rata pendukungnya yang saya tantang itu, Pak. Menghujat karo-karuan, kata-katanya serah kepenak tok, Pak. Dari awal, dari siang malam lagi, komentarnya ngeri-ngeri. Sing rupamu kaya kontraskol, rupamu kaya pelasti, sing raimu kaya bedes, sing bodimu kaya ayam sayur, sing awakmu gembuk. Wis komentare semakin lama semakin mengerikan, Pak. Dan alhamdulillah dikomentari oleh pendekar tali goci juga, Pak. Komentari singkat padat jelas. Ini namanya diancuk tok, Pak. Sing ora trimo ngene, Pak. Sing aku ora trimo pansos. Alah pansos, video pansos, numpang tenar, pengen FYP, nyenggol-nyenggol orang, pengen tenar, nantang-nantang orang. Ya nek kuwi ijek ngono, Pak. Ijek apa namanya? Ijek tak apa jenenge? Ijek tak ora masalah. Sing jan rak trimo kuwi, Pak, komentare, Pak. Alah rek kire golek pangan direwangi ngono. Suwasu golek pangan mbok rewangi nantangi wong. Sing golek pangan iki sapa? Lah padahal dengan kontenku iki aku malah untuk peringatan, Pak. Melakukan pelanggaran dari Facebook, kena peringatan. Melakukan pelanggaran pedoman komunitas. Katanya salah unsur ketelanjangan, karena aku yang kelambi, orang aku kaos kuwi aku. Kuwi sing marai ora trima aku, Pak. Sejan ora masuk kuwi. Dirone blek-ban kamu kok ora entuk apa-apa lho, Pak. Wong viral ora entuk apa-apa tenan kuwi. Malah tuh hujatan, pisuan, caci maki. Ngomong-ngomong elek ra karo-karuan. Mula bener Gus Idam. Gus Idam kuwi menyampaikan kebenaran lho, Pak, dihujat kowe. Apa meneh aku sing nantang wong. Wis. Akhirnya video-video yang viral kuwi ya nek aku ki ora masalah, Pak. Dicek kaya ngono wis biasa, wong kene iki artis, kene pendekar kok. Kene iki wong viral biasa kok. Ya kuwi wae anak bojo lho, Pak. Anak bojo mungkin isin ngerti bapake ngono, ngerti bojone nggawe konten kaya ngono mungkin isin, Pak. Ngerti videoku viral kuwi ngerti dihapus kabeh. Mbah sapa sing ngapus wae, mbah anakku, mbah bojoku. Ya tenan wae. Wong viral ora penak, dihujat kono kene. Wis wong sak geleme ngetik, sak geleme, Pak. Sak geleme ngucape. Nek wong misuh-misuh ngarang-ngarani ngono jane ora masalah, Pak. Biasa kuwi jenenge media sosial, ya tak balesi karo misuh ngono ben ketok rame ngono.
Ya kuwi kadang nyangkut apa ya wae. Sesuatu sing ora patut kadang wae. Iki ora anak wong, iki anak ngono barang ngono wae wis tenan. Ngeri, komentare ngeri. Netizen itu ganas dan biadab, wae. Kejam, ganas dan biadab netizen iki. Suwe-suwe ora kuat wae aku maca komentare wae ya pian wae. Wis rasa viral wae sing ngene ae. Muga-muga video ora viral didelok wong 4 wong 5 ngono wae. Sing komentar wis bolo-bolo dhewe ngono wae. Rasa viral